Yaning talaga kadilang Mambang tanpas bulan paman reko lintang kaya kusumono semawur Dimas Werkudara wis terima noya ayo ora kurang-kurang german budidaya lan kabeh para kadang padha nyurung nyuwun marang sinugraning Bathara supaya ingkang padhang putra munggone larus mendungkap Madyawarsa wis meneng sasi kok dadi ponang ari-ari durung bisa sanggup hanggane anakmu ketuko yo Dimas yo barba kanggo aku yo ora kurang dosaku apa kok dadi nemono lakon kaya mengkene ya anak wae kok dadi ari-arine gandeng kaya mengkono pakat karo upane gaman sing luwih landhep luwih ampuh anane mung makas ora bisa momo ora bisa ngedasi taman-taman padha buang padha ora ana dayane padha bersangka dayane kiopo saking ngampu ya anakku tukung ora ada adikku warga dorari wis terima-terima lho ya Di yo yen mengko sira ya tumindak apik ora kurang jan bakal enggal kepadang marang Gusti Kang paring gesang ya yo Dimas Kudara adikku anyar yo wis terima jroning batin aja pekat nggone mentu marang sinugraning Bathara kabeh gawe panyuwun kulo kudu linambaran kanthi cegah dahar kan guling kudu sing betambah sing betah nelek wis mengkurang larang-larang kurang jam iki bakal lukombo lah banjur piye iki adikku permado ngendi Dimas Kudara iya lampung yo kondak utus golek sarana golek syarat-sarana gaman sing luwih landhep antuk kaya ora aku ora ngerti wis pirang-pirang dina ora ana kabel kawasane ibu mipu mitutu aku nek kelingan anakku iso daman cilikane ya mung gring-gringen wae ngombe buke ora metu banyu susu
cucuk bumi. Yo kira aja nangis mundak. Kae ngresmi nyatane ibumu yo. Yo aja sangkon yo kowe ana papan mandak bumi mlaku. Kundak disingen karo Pak Mutono kae ndak pengen Pak Mutono. Wah, anakku